piye piye. Aku rawani nyawer karo Mbak Lia. Lah bojone polisi aku kesemelang gak dibedil. Oh, mboten lho, Pak. Tenang ya. Iki mau bisi-bisi. Mboten apa-apa. Kula ndherek disawer, Pak. Kula nyuwun nekno. Oh, mboten ngerti rawani to. Pak sobe nek nang gowo aku ki aja di ngono ki, Pak. Mau iki jek gadis jek kuliah ngono lho, Pak. Oh, ngono. Oh, dikenalan lho gadis, gadis bukan perawan ya. Jek gadis jek kuliah ngono lagi 20 tahun. Ora apa-apa, bojone polisi lali lemu ki ya bojone RT. Aku ya polisi, polisi tidur. Yang aku ki anggere main ambek kowe ki aku sermo anu dadi korban. Lah ngopo lho? Pak Sodikun ki disembadani. Aku dikek isop. Ya. Komplit toh. Lah kok bareng anu kok tak jiko iki mung karep didodok iki tiba iki ampas iki diciduki kene. Oh berarti berarti ngene potongan iki nek kaya gundik ngono kuwi pancen. Mbok yo kancane iki yo anu udu nyowo lho. Kancane ya dipikirno. Kancane ya dipikirno. Lah aku rong sarapan kok. Ayo terus engko Pak Jatah jenengan iki nek karep didodok iki tiba isine iki wis mlebu nyang waduhe dheke. Oh lah monyet tenan kok. Pak Darsono ayo iki mandi. Yo terus ke. Ayo kene Pak. Nah, nah, nah. Kaya ngene para tamu sing lenggah, Bapak Ibu among tamu, Mas Turut. Oh, Mas, Mas Turut. Turut. Ya. Oh, ya Allah sentik. Ya, Mas ini. Turut. Ya, ngersake lagu apa? Iki tenang, sukses kabeh lho. Iki sedulur kulanan iki ya juragane kayu dealer dan segalanya. Oh, nggih, komplit ini. Iki aja are magang dadi DPR. Kowe iki maju dadi DPR ya, Pak. Oke, makasih. Fraksimu fraksi apa kowe? Nggih, Mas Turut iki ngersake lagu apa? Apa Mas Turut? Oh. Kok sampean tekan kene ta, Mas? Cek sedulur toh. Lho, waris dasar entengan kok Mas Turut iki. Lagunya apa? Hah? Rujak jeruk. Iki nek rujak jeruk iki keluarga besar saka Sambi mesti. Sambi. Ya dicaosi diaturke. Ya wis ora apa-apa toh, Pak. Lho, iki 100.000. Slendro 9. Nggih. Matur sembah nuwun ya Mas Turut. Nggih, Mas Turut.